yen mutu kiye gambare sing gawe wong kagum ning sing coklat nggunakake seneng nggunakna para ibu kan ya Mas Yandi mesti sing sering nyekel nganggoknake ibune sing gawe di bapake kudu masuk mengko teges gambarna urip sing bisa menepungake ana cita urip sejatining urip rasa sejatining rasa mulane kanggo gambar niku bisa 1000 rasa bisa lebur dadi siji ya kuwi sekam mutuku sing bisa nuwuhake golek rasa 1000 dadi siji kuwi saka mutu iya ning dipikir-pikir saruning sari mergane nyatane yen wong urip ana rasa sajroning rasa iya ana urip sajroning urip iya mulane wong urip golek ilmu sejatining urip sejati iya mulane gambar namo kuwi